Oma murah pol lokasi ini nak Banyure Pakal Beji PDAM. Ake free-ne je iso nego nek masalah lingkungan nih sepino tonggo engko dikira tonggoan karo demit cak lu. Wis full tonggo rek yo, tenang ae kayak rasan-rasan, kayak arisan, gawe apa yo lomba yo wis aman kok kene iki. Soale apa wis full kabeh rek yo gak ono demite. Omahe apa kur kok umur iku iki wis free. Free-ne apa ae? Pager yo free. Kanopi free. Lampu free lo, tembok yo free. Fasa depan ngini lho, omahe apik yo. Wis model-model omah kekinian. Ono lampu sorot, ono iki hiasan ngene iki yo rek yo. Warnane iki nek gak salah iki opo rek yo. Ero ta warna iki. Burgundi jarine arek-arek. Yo, lanjut nang kene. Ono terowongan nduk kene iki kena gawe gudang yo, kena di ndek barang, ndek sepatu sembarang yo. Terus nang kene kusen iki gawe full alumini, pintune kupu tarung tapi gawe pintu jati. Lanjut masuk cak. Loh, ruang tamune estetik rek yo. Ono lampu hias, ono apeme yo. Lanjut nang kene iki dawa rek yo. Ruang tamune iku dawa, tapi ndok kene plafonnya lebih dukur. Terus ono jendela permanen dukur kono rek yo. Dadi penjayane omah iki apik. Kamar ono loro jejer terus gede-gede kamare. Nah, ini kamar pertama nih, rek yo. Kena nggo cilik gaya cicak-cicak di dinding yo, kena gaya kuda liar yo, kena gaya apa ya, rek yo? Kura-kura yo kena. Soalnya apa? Gede rek yo, lho. Yo gede kan, ngerti dhewe kan. Ono jendelane tapi aja lali ditukokno gorden. Nek gak digorden sarunge bojomu suweken. Lanjut ya. Nang kamar kedua, kamar iki jejer cak yo. Lho. Wis ono jendelane sisan lho kene iki dadi anti pengap. Lho, plafonnya drop ceiling warna biru yo. Seakan-akan menandakan awakmu iku turu di area outdoor, ndukur iku langit. Soalnya warna biru. Kamar mandine cak, waduh, kamar mandine iki parah. Parah. Cukup wong 15 tok. Biasanya kan wong 35. Iki cukup wong 15 tok. Klosete sepino cak. Klosete jongkok lho. Iki krane rek yo, wis keramikan lho. Lho yo, gawe wong 15 tok ae cukup. Lah dapure iki kena digawe masak wong loro wong telu ae yo rek yo. Ndukur ana tandone. Lanjut nang kene cak. Iki seneng ae bunda-bundaku iki. Kena gawe apa iki? Kena digawe ngepe kumbahan, digawe wudu, tempat wudu, digawe tek-tek barang ya iso. Ndukur iku wis apa ya ana fiber. Sing kena dibuka tutup ini lho rek yo lho. Kena dibuka, kena ditutup. Wis nang digas rek yo. Omah iki murah pol di harga 270 masih bisa nego. Negone yo pol-polan yo. Di ukuran 5x11 lokasi ini nak Banyure Pakal Beji PDAM. Wis ngono ae info teko Kurniawan nek sampean pengen takok-takok, pengen survei lokasi. Aja sungkan-sungkan langsung ae WA nomor ono bio profil. Gak usah sungkan, gak usah isin tak. Tunggu seranganmu kabeh urip sama-sama kurang siji sargo. Bye bye.